Wah, percaya. Ya. Ya. Lah pikirku yo, ini kan pakem. Atraksi pakem Mbah Leke coy. Pas kedol Mbah Leke ngene. Ngono. Mendai tenanan. Kapot iki. Mbak, kok lali sampeyan, Mbak?
Aku malah mendelai. Halo, dorong halo. Oh, itu lho. Oh, ini buri. Kena. Pak Supriyanto ini kena. Kok bisa sana? Duduk. Suge. Pribadi. Halo, kowe pribadi apik. Garangan duit. Duit bisa wae. Iki lagi Pak Supri. Bu Supri udah. Enak terus sih. Apa? Pak Supriyanto. Anto. To. Pipi ro. Tak apa? Uro iki. Halo. Aku tak melu. Lah kowe wes lho. Lah bare Nina, lah kowe nyapa malah ngene-ngene. Tidak menghargai laki-laki. Wong laki-laki kuwi kerja ya tusuk ya. Direwangi. Lah iya. Wong lanang banting tulang. Tulange dibantingi ya ora. Kanca-kanca YouTube paten ono sik dah. Aku roh ngono kuwi. Masya Allah. Begitu indah ciptaane Gusti Allah. Wong ayu. Kayak ngono kuwi
Hei, kowe manjane kok bar nguntal batang. Iya. Tinggal saya apa-apa tak panen. Lah dia kowe iki lho kaya Jawa. Ya jaremu sadar sidi sadar lain. Siji lan acara wis apa. Ora. Wong nggih. Ayo karo posisi. Ayo. Yo. Awak dhewe lali iki acarane opo? Mergo ketelok udan iki mau wektune dipersingkat iki mau. Tapi yo alhamdulillah ya Sob ya. Tetep rejo. Tetep senang. Mergo apa? Udan kuwi awitane saka berkah. Banyu mili nyenengke masyarakat dadi sedekah ngamal jariyah. Kitanan. Tak salah mau ben ngriki nek bocah telu disunat. Lah kok iki ngurangi anggaran dana. Biasane wong sunatan citok yo ya kan mung sedina. Ya ngono kuwi menake. Iki dirangkep bae wargane pinter yo nek. Ngono arep yo kan terus. Terus,